Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semuanya. Lai-lai blegek-gek ugek-ugek sakdulito mer tole gareng apa pak? Tole Petro dalem Rama tole Bagong apa wader? Kok wader piye to? Aku ki bapakmu kok wader. Karepmu arep bahasa Inggris lho teluk kuwi. Hah? Bahasa Inggris. Kok ngombe Inggris-Inggrisan. Father. Iki ora cak gaul lho. Gaul ya. Weh. Bapakmu betul ora? He? Baleni iki, Bu. Baleni, Pak. Baleno. Bagong. Apa wader iki? Lho wader neh to. Wader iki iwak. Apa aku tok padake kutuk? Padake wader apa piye? Mesthine bapak ayah. Oh. Heh, Bagong. Ayah. Kok ayah piye to? Lah, Pak. Kok ayah piye? Padene Bagong. Apa, Bro? Duh. Bro kowe. Eh, ya sekarang. Sing baku kuwi kowe sak ketelune padha sehat. Amin. Amin, Pak. Malam ini adalah malam yang indah. Kang Pak, indah. Indah ngendi, Pak? Kita masih diberi kesempatan Tuhan Yang Maha Kuasa. Yo. Menghibur para penonton pecinta budaya wayang orang Sriwedari. Iya. Tepuk tangan untuk penonton. Dan para viewer dan follower. Apa kuwi? Viewer dan follower. Katot karo Bagong to, Mas? Dari kanggo bahasa Inggris. Lho iki kan di daring. Wih, apa kuwi? Apa? Daring iki dalam jaringan. Meskipun kita ditonton langsung tapi juga daring. Oh. Daring dalam jaringan. Tapi mau karo kuwi terus digoreng. Daring kok digoreng. Lah garing to? Ya ampun, garing. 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 Garing, garing. Daring. Ya gecah nom-nom dokondonge lho. Piye piye itu? I love you my garing ngono. Darling kuwi. Hah? Darling. Itu. Itu, daring ki dalam jaringan. Jaringan itu apa, Pak? Jaringan apa? Jaringan internet. Kuwi iso live streaming. Streaming. Live streaming. Live streaming ini langsung. Oh. Karo siap ditunda. Tunda. Live streaming karo tunda. Lah malam ini kita diberikan suatu kesempatan. Tidak hanya ditonton langsung oleh penonton tapi juga karo lembut. Eh? Lembut. Oh, ditonton langsung kuwi mau ditonton langsung endi? Lho iki lak dipirsani penonton. Oh. Ya ta. Ya. Buah leci. Wis metune iki. Buah leci, buah markisa. Parika. Penonton Sriwedari luar biasa. Napa kae? Ning Ciamis tuku degan. Ning Ciamis tuku degan. Apa kuwi? Tadoan. Penonton hari Kamis lumayan. Mau ditonton apa ngomong? Eh? Ditonton langsung karo? Tidak langsung. Tidak. Oh, tunda. Ya, ini tetap bersyukur. Senadyan masa pandemi, tetapi kita masih eksis budaya wayang orang Sriwedari. Yo pancen yo. Iya, tetap jaga jarak, Pak. Sing baku ki jaga jarak. Cuci tangan pakai masker. Simpen baku itu. Pak. Hah? Mosok cuci tangan jaga jarak. Jaga jarak. Oh. Terus cuci tangan. Heeh. Oh.
terus pakai masker. Lah, itu. Pak. Kosok cuci tangan pakai masker. Mobil. Ini maskernya digo cuci tangan ngono. Jaga jarak. Oh, cuci tangan. Ayo. Monggo. Pakai masker. Ya cuci tangan ini pakai air ora nggo masker ya ora iso. Jaga jarak. Oh, ayo. Jaga jarak. Jaga jarak. Bener. Protokol kesehatan. Yes. Oke. Okay. Jaga jarak. Oke. Okay. Ada tempat untuk mencuci. Mencuci tangan. Mendekat. Oh. Cuci tangan. Cuci tangan. Nah, maskernya lagi di. Eh? Maskernya. Maskernya dipakai. Yang ngegemuk kapan? Loh, enggak. Loh. Pakai masker dulu. Pakai masker. Piye to? Lho, kok iki jaga jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak, cuci tangan. Cuci tangan. Ini masker sudah dipakai. Itu. Lah yo kualik. Bari. Nganggo masker dhisik. Bari cuci tangan lagi jaga jarak. Nah, benere ngono. Cuci tangan jaga jarak. Nah, terus jaga jaraknya piye? Cuci tangan jaga jarak. Jaga jarak iki tegese ora arek cedak-cedak. Nek mencuci mencuci tangan, jaga jarak. Ya cuci tangan, ya cuci tangan kok jaga jarak piye? Ora gitu loh, jaga jarak. Eh? Cuci tangan iki. Piye to? Maksudmu piye? Piye ya? Maksudmu? Apa jangan nanya tak baca. Ya jangan emosional iki. Piye? Cuci tangan ku rasane nggo jaga jarak. Lho jaremu cuci tangan jaga jarak. Cuci tangan dhisik. Lagi jaga jarak. Nah. Berarti cuci tangan. Nganggo masker dhisik. Oh, kowe motok ganti. Kowe cuci tangan, kowe cuci tangan sik terus jaga jarak. Nganggo masker dhisik. Oh, mantap. Pas cuci tangan lagi jaga jarak. Mudeng aku, berarti mudeng aku. Piye? Nganggo masker nek ora ning kupinge tempelke ngendi? Iya to kowe iki. Masker template yang ngendi, template yang meripatmu kuwi no. Mengi jaga pakai masker template kuping. Oh, taleni. Lah iya, berarti sing bener ki yang ngono sing bener jaga apa? Pakai masker. Cuci tangan. Jaga jarak. Pakai masker. Cuci tangan. Terus jaga jarak. Cuci tangan iki ping pira ngono lho. Lagi cuci tangan. Wes, pokoke sing genah iki kuwi wae. Telu kuwi wae. Wes ndak nek diwulak-walik aku mumet le. Sing genah iki kowe iki keadaanmu piye? Keadaanmu bagaimana, Karen? Piye, Pak? Masa pandemi ini apa mengalami sesuatu yang luar biasa atau bagaimana bisnismu, usahamu? Alhamdulillah, iya. Pak. Wah, lha kok wae. Bojoku positif, Pak. Eh? Bojoku positif. Bojomu kena corona. Ora. Lha positif. Positif hamil. Kowe iki mbok cah sing gathukane positif hamil. Lha kowe iki positif hamil. Mongko anakmu ki wis papat. Iki arep 5 to, Le. Aduh, kowe iki kok ya mempeng mento cilik-cilik. Rasa apa, Pak? Ora apa ora kabeh to, Le? Takonane terus apa ora kabeh? Hah? Apa ora melu kabeh lho. Kang Gareng melu kabeh. Bojone kuwi lho. Lah ya mau ditakoni kok ya ning ngarepe. Lah iya, lah kowe iki apa ora bojone melu kabeh? Wes kok. Sing tak takon Gajong. Kok? Kang Gareng apa melu kabeh? Kowe iki melu kabeh apa bojomu? Pil. Lah kok dadi? Lah kok operan-operan kabeh pil bojomu iki? Ndak lali aku ngombe pil kok. Oh, dadi ngombe pil lali. Apa? Apa ora suntik? Wedi karo jarum suntik. Weh, lah dalah. Lah terus apa ora kuwi lah terus lah karepmu iki kepiye masa apa kuwi ki ra mudeng program pemerintah keluarga berencana kok ora tok eloke kabeh bojomu anake wis bojoku wong desa ya ora mudeng apa-apa nang papa lho jane lugu kok bojone bojomu dipasangi pedhal
Hah? Ini pasang pedigal ini. Pedigal ini itu. Ini wong wedok kabeh iki dipasang spiral kok pedigal. Wong iki masake. Aku mung spiral iki pedigal. Ora ora pasang kuwi. Ora pasang spiral apa? Susuk. Kae sing nang kene kae jenenge apa wae? Mergo lugu bojone. Oh, lugu. Lah timbang Bagong. Timbang Bagong anake loro. Anakku meh 5. Bagong karo anake pinter anake, anak iso nyambut gawe kok. Iya. Oh, loro pinter anake timbang pake. Ya gak iso. Diurus. Anake loro pinter nyambut gawe iki mong. Nyambut gawe opo? Eh nyambut gawe no, bendino dhewe nyambut gawe ra njaluk Bagong. Oh, berarti ya. Kang gawe kok njaluk Bagong kene. Anakmu. Anakku. Mula kuwi. Ya ora apa-apa to, Le. Sing genah disyukuri. Ya, Pak. Ya. Kabeh disyukuri. Mergo kuwi ya atas seizin Tuhan anane kowe dipercaya duwe putra meneh. Ya syukurana sok meneh takon ning pos yandu apa puskesmas apa bidan. Carane melu keluarga berencana piye? Ya, Tole. Ya, Pak. Ora sah wedi nek diarani bodho. Wong iki ora nek bodho pinter sing ana ngerti karo durung ngerti. Ya, Tole. Nggih, dawuh Rama. Wah, iki ya Pitro. Iki aku iki tenane rada kangen karo suarane Bagong. Ah, mbok yo kene, kene. Kowe ngaturke lelipur. Ngopo serak? Ngopo? Dadi menek serak rasa mudu. Nih, nek la piye? Apa kok serak rasa mudu lho? Heeh. Alasan nyanyok serak-serak. Iya. Nek yen nang Jopo nyanyi-nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe kaya wong edan malah. Saya nang kamar mandi aku ngerti bengok-bengok. Bener kok. Nyanyi apa to? Nyanyi apa to? Nyanyi bengok-bengok. Ora cetho lagune kok. Kok nek aku njaluk pamundutan pun dinesoni. Ora lho. Dinesoni sapa? Ah, ndang ngono. Pengen duwe bojo. Iya. Lho, kowe iki wis duwe bojo pengen duwe bojo meneh. Mencem wedokan. Oh. Ya. Gue pepeling karo sing isik nom-nom kuwi nek yo kan sapa? Kan sapa? Kan sapa? Simboke ana papat iki. Hah? Simboke ana papat iki. Negari iki. Sing seneng aku iki simboke paling cilik dhewe. Awake cilik. Mbok Sekar. Hah? Mbok Sekar. Iya ditebul mana, Pak. Mbok tahu, Mbok. Kowe iki matur Mbak Sekar. Mbak, Mbak, Mbak Sekar apa Mbok Mbok apa? Mbak. Mbok. Mbak, mbok. Eh, mbokmu apa, Mbak? Mbak. Ceng, ceng, ceng. Nyalus, ceng. Ceng. Ya, ndak. Piye? Hah? Piye? Mbok. Eh, sing nandur pari lemu-lemu. Maaf, saya apa? Ya. Mbak, Mbak, Mbak. Kowe iki ndutek sapa to? Boe kok ngene iki ngomong mas. Boe. Ngono. Boe. Aku njaluk ditetake. Gerangi semono lah ketak. Loh nek arep kawin ki biasane kan kudu diislamke sik. Oh. Yo. Rabi. Rabi lho. Iki nek boe sing nyauri. Yo. Sekali. Kowe njalukmu kanggo apa? Aku pilih pendowae.
Wes ngono kali. Nek yes. Budidaya kang becik amrih waluyaning negara. Muga-muga pandemi corona berakhir. Tetapi kalau memang tidak berakhir, harus hidup berdampingan, marilah kita hidup lebih bijaksana, sabar, ikhlas, dan tetap bersyukur. Amin. Boleh? Iya, Pak. Seneng ya seneng ning aja nganti lali. Iya, Pak. Iya, Pak. Pak.